metu. Tapi sore misalnya disewake, heh? Barbershop sama Mak Jong. Iya, barbershop lagi ini karo lagi ini store baby wagon. Tadi sewake $1,000 wong wamu. Saiki Pak, nang wamu larang transfer. Larang banget. Aku nek ora bisnis ora enter tekan kono, Pak. Nek ora dodolan ora enter tekan kono. Ya masih sih, ini mumbul kiro-kiro. Ini mah mumbul-mumbul tenang. Karo urip karo sedulur kadang kare beda sembarang. Mau nggawa dagangan. Oh. Lah den dodolke bojone to nang sini. Wong, eh wong. Aku sing lemah kalah. Lali, ora apa-apa. Aku sesuk sinau meneng ngene. Pak Budi. Pak Budi. Ya, Pak. Enek Pak Matukiran pas Masukiran. Apa? To do or not to do. Carane gajian sepeda. Five things not to do. What were the five? Setengah ora kerapik. Orang itu nyolong. Iya. Orang itu main. Iya. Orang itu ngombek. Ngombek. Aku delok pria uripku. Siapa? Ngombe. Oh, ngombe apa? Lah, lihat deh, sing 5, nomor 5. Karo. Iya. Alek ya. Iya, kowe nang entuk. Saya iki nang ngomongke nabrak awake dhewe, Pak. Nah, duwe motornya juga entuk kondi. Aja nglakoni sing elek. Ya. Jenenge ora usah diomong. Iku turahe menawa €1,000 iku €1,000 iku sak dikeki meneh. Perlu dinteke. Ya ta? Iku ngerti barang lalakone ngene iki. Saiki nah iki. Apa ta? Dolanan kare iki ta. Jenate, iki jenate iki. Iki wong kabeh ora nggowo bojo. Ora duwe. Ora nggowo. Ora duwe. Ora duwe kok. Nang kene malah golek. Ora duwe bojo. Iki sing duwe bojo. Mau iku. Loro jisan. Liyane mboten. Lain pitu. Aku aduh dudo. Iki yo. Dudo. Iki dudo. Heeh. Suriname. Orang duwe bojo ning Suriname, Mbak. Orang duwe bojo ning Suriname piye, Pak? Bojoku lumayan Arab. Aku iki aku mrene golek kenalan. Ning Mosi, ning masjid. Lah dapat siji. Sensi. Pakistan, ya Pakistan, wong Pakistan ya wong. Hindustan. Orani. Suke bojo, suke putu, suke anak, sebarang-barang. Ate lah. Ayo adek kuwi ora nduwe bojo. Kaya delok nek nang film YouTube ya. Anak. Ora. Tapi sak nonton nang YouTube koyo ngene. Family trip nggo Suriname. Oh iya. Eh saiki ana piro ya? Sewida papat sing kesuk Suriname. Karo pejam mesor kok sapa jeneng? Oh, karo nganu. Ricky. Iya. Oh, Ricky wis gawe. Ricky Travel. Yo, tanggal 30 September. Ya, Ricky Tomo to. Yo. Ya, aku kenal. Apa bembe kontak kan kami itu? Kontak tim Doro Jogja dan mau beli. Ricky. Ricky Travel. Ricky Travel. Ricky Travel. Bojone Nina tilasane tilasane seno. Yo, seno. Kasulan, wis sulen wis kenal. Bojone. Foto. Foto lah saya kirim selamat Sulen karo Jerry. Oh. Kirim selamat Sulen. Iki karo Jerry. Iki kanca-kanca kabeh teko neng desa. Neng Bantul. Alhamdulillah seneng banget. Dianggur kita tapi.
Orang duwe suguhan. Orang duwe suguhan. Iki mau njaluk. Njaluk kon gawe sido meneh. Oh. Sing suwi, sing suwi ngomong. Sing suwi. Aku ora iso ngomong, Pak, iso ngomong. Ditambah, ditambah, ditambah. Abung. Eh, im kon lu kumi mang. Iya, Mang. Im kon lu kumi ja. Yere jeri, Julen. Yere tok. Karo cinane, cinane digowo. Cinane digowo. Ya wis esuk teko mrene. Yo. Oke. Cina, Cina. Ala de Holland, Mang. Cina isi, yum goluku amang. Tak? Yu abi bung furu ero. Ojo ti kau nang bakasino di kau rene. Bakasno. Bakasno. Isap sulen nang ajari dok. Bada mau dia. Jari. Ya kabar jari. Bung. Lah, Sulen aku ora kenal Sulen kok. Ora. Dek, ditanya aku ora kenal kowe. Ya, Sulen. Temu si bakal sponsor tok. Jeneng Bang. Lah, karo Sulen padha wae. Oke, mesti kenal tuh Jerry, wes ora maga. Yang sur kenal alias Jerry. Kenal. Dek, kepare Jerry fo waka. Ne bari Odi. Ani kok? Jerry. Yakim, Yakim Cibrada. Ne bari Odi. Oke, okay, dan. Dambutung berani, Pak. Ya, ikut tengah-tengah dambutung. Adikmu kayak anu? Karo karo adike jari jenate. Adik bongol. Ya. Adik bongol. Ora bisik kan lu. Adik bongol. Adik bongol terus ke mone plat ya, umur rada karo plat. Iya, adik bongol. Ora no, iku plat na. Iya, yang beli ni tak? Yang beli ni tak?